Siaroh dumateng panjenenganipun Ki Ageng Minak Supal sampun kalampah kanthi raharja nir ing sambikala. Ing titi menika panjenenganipun para kadang-kadang para sepuh-sepuh utaminipun para kadang saking Gapoktan ingkang menika keparingipun badhe merakat maisa ingkang menika sumangga dumateng kadang-kadang ingkang tinanggenah ingkang kepareng badhe merakat maisa mugi kaparenga siaga wonten ing papan ingkang sampun tertamtu ingkang menika donga pangestu panjenenganipun para sepuh minggahing para pepundhen mugi-mugi anggennya jam anggennya inggih maisa ingkang badhe dipun sembelih menika mangke tansah mbabardaya ingkang manfaati ingkang manggene dadosa warga masyarakat Ngantru tanugi warga masyarakat saindenging Trenggalek tansah winantur rahayu wilujeng. Alhamdulillah ingkang menika semoga dumateng para bapak ibu sagunging rawuh ingkang winantu bagya mulya ingkang menika kataosipun para paraga saking Raka Mas Ki Dalang Marsudi kataosipun sampun siaga ingkang menika enggal pinuka adicara lampan ingkang badhe kagelar ing dalu menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ita'adzana rabbukum la in syakartum la asidanakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Hadratul khiram panjenenganipun para alim, para ulama, para sepuh ingkang winantu dan pinurmatan inggih panjenenganipun pangarsa Disperbud Kabupaten Trenggalek ing titi menika kasarira panjenenganipun Bapak Haji Dr. Andes Sunyoto panjenenganipun Camat Trenggalek tanugi panjenenganipun Bapak Lurah Kelurahan Ngantru sedaya pangarsa RT RW Kelurahan Ngantru tanugi panjenenganipun para bapak ibu warga Ngantru lan para rawuh samudayani ingkang winantu dan kinurmatan. Inggih kagem murwakani adicara adat bersih desa utawi bersih kelurahan utawi bersih Dambagong Kelurahan Ngantru Trenggalek ing ratri kalenggan menika Respati Cemengan Surya kaping 21 Mei warsa 2020 ingkang menika semangga adicara kita buka sesarengan kanthi wausan umul kitab sesarengan ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa suwaji wa duriyadihi wa alil baiti sayyidillah. Al-Fatihah. Matur suwun dungkap titilaksana adicara ingkang angka kalih nenggih tanggap wacana parandene tanggap wacana ingkang angka sepisan inggih tanggap wacana saking panjenenganipun Bapak Lurah Ngantru Trenggalek ingkang menika dumateng panjenenganipun Bapak Bambang Pusprapto sumangga kula aturaken nuwun.
niki kirangaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Bapak-bapak serta sederek sedaya ingkang makempal wonten pendapi menak sopal menika, monggo sedaya mawon puji syukur dumateng kehadirat Allah Subhanahu wa taala dening menapa wedal sakmangke kula lan panjenengan sedaya taksih dipun paringi kesempatan wedal ugi kesehatan ugi sedaya peparing ingkang sampun dipun paringaken dumateng kula lan panjenengan sedaya atas sedaya limpahan rahmat lan sedaya ingkang dipun paringaken sedaya mawon manjataken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi doa lan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang kaping kalih inggih menika ingkang kawula hormati Bapak Dr. Andes Sunyoto minangka sesulih saking pemerintah Kabupaten Trenggalek, Bapak Kepala Dinas Disparbud lan sedaya jajaranipun. Ingkang angka kalih, ingkang angka 3 Bapak Camat ingkang dipun wakili Bapak Sekcam lan Bapak sesepuh bini sepuh sedaya Bapak Dalang ingkang sampun nyengkuyung wontenipun acara upacara adat bersih kelurahan utawi bersih desa Dambagong menika lan sedaya kanca-kanca panitia Bapak Sumilih lan kanca-kanca sedaya ingkang sampun ngupayakaken dening menapa acara menika alhamdulillah saged dipun paringi kaleksanan ing wedal dalu menika. Mugi-mugi sedaya ingkang saged dipun upayakaken dening Bapak Bupati kita, Bapak Nur Arifin lan Bapak Kepala Dinas Pariwisata, mugi-mugi sedaya ndadosaken barokahipun lumebaripun dhateng warga khususipun wonten sedherek-sedherek ingkang kawula hormati, sepindah malih kawula minangka pamangku wilayah wonten Kelurahan Ngantru, kula minangka ugi pribadi sagedipun namung ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun dene menapa acara ingkang saged dipun selenggarakan namung kanthi kondisi ingkang sederhana sanget. Dados sepindah malih nyuwun pangapunten, salam dumateng warga sedaya khususipun Ngantru saking Bapak Bupati Trenggalek Bapak Muhammad Nur Arifin. Inggih menika mugi-mugi acara menika ndadosaken barokahipun para warga Ngantru khususipun lan saged lumeber dhateng warga sanesipun. Bapak-bapak ingkang kawula hormati, mbok bilih ingkang kawula saged matur dumateng panjenengan sedaya cekakasipun nggih ngaten ugi para sesepuh bini sepuh khususipun Ngantru
ingkang sampun rawuh lan ngupayakaken sagedipun kaleksanan wonten acara menika. Kirang langkungipun anggen kula matur kawula minangka manusia biasa nyuwun pangapunten ingkang kathah sanget lan matur nuwun ugi Pak Dalang ugi sesepuh kita Mbah Gareng ingkang sampun nyengkuyung wonten acara menika. Matur nuwun sanget atas partisipanipun panjenengan sedaya. Mbok bilih anggenipun ngladosi utawi lelados dhateng panjenengan sedaya kanca-kanca panitia kirang sae utawi kirang lengkap. Kawula minangka sepindah malih sesulih nyuwun pangapunten. Wabillahi ngaten, wabillahi taufik wal hidayah. Akhiru hada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi titis tatas terwaca pangadika panjenenganipun Bapak Lurah Ngantru Trenggalek iki panjenenganipun Bapak Bambang Musprapta ingkang menika semoga dungkap titilaksana tanggap wacana ingkang angga kalih ingkang menika kepareng kasarirani dening pangarsa Disparbud Kabupaten Trenggalek pinangka sulih salira saking panjenenganipun Kanjeng Bupati Trenggalek inggih dumateng panjenenganipun Bapak Haji Dr. Hades Sunyoto sumangga kula aturaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi sewilasaning Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih tansah rumentah ing panjenengan sedaya lan kula. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma bisroh li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Ingkang satu kawula hormati para pinisepuh sesepuh sumberambahipun para pepunden ingkang satu binekten utaminipun Bapak Camat Trenggalek ingkang dipun suli Pak Sekcam dumateng Bapak Kepala Kelurahan Ngantru dalasan perangkatipun menika malih sajaipun rawuh Ki Forkopincam Trenggalek Pak Dan Ramil Pak Kapolsek tapi ingkang hanyulihi ugi mboten kesupen para sesepuh pinisepuh ing tlatah Ngantru sajaipun sampun pepak hander ing dalu menika nderek nuweni hanjenengi hadicara hadat inggih menika Bersih Dam Bagong. Ugi ingkang kula hormati para Broyagung Ngantru, sumrambahipun para kadang kula seniman seniwati ingkang ing dalu menika rawuh utaminipun Mbah Gareng, ugi Mbah Marjan iki sing bener Mbah Gareng. Mbah Marjan, Mas Marsudi dalasan para kadang sedaya ingkang boten saged kapiji setunggal-tunggal kang kula hormati lan tresnani.
Saderengipun kula matur kathah Bapak Ibu, sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngaturaken rasa syukur kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Luhur Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring rahmat barokah saengga dalu menika kula panjenengan tasihipun keparengaken kempal manunggal wonten ing ngriki kanthi wilujeng tanpa pambeng rahayu tebih reridu. Salajengipun sholawat salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kula panjenengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun wonten yaumul qiyamah. Para bapak, para ibu, para sederek kula sedaya kakung putri kepareng mematur minangka sesulih ingkang sepisan saking panjenenganipun Bapak Bupati Trenggalek ingkang perlu kawula aturaken marwakane atur inggih menika bilih panjenenganipun taksih ngayahi tugas wonten ing Jakarta. Pramila ing dalu menika panjenenganipun dereng saged kempal manunggal kalian kula panjenengan. Pramila nyadong aksama saking panjenenganipun lan salam kagem panjenengan sedaya ingkang sedayanipun kala wau atur panuwun ingkang tanpa upami saking Bapak Bupati miwah pemerintah Kabupaten Trenggalek dene menapa panjenengan Balai Agung Kelurahan Ngantru sampun saged nindakaken upacara bersih Dam Bagong ingkang kawiwitan dalu menika ngantos benjing. Sajakipun para baraya Ngantru menika taun menika sajaipun benten kalian padatan. Menapa menika Bapak Ibu sajaipun gotong royonge saya kompak. Saengga sedaya prabeya niku sampun sakniki kaya iso mandiri ngoten. Ning kula yakin niku bilih wekdal-wekdal kepengker niki saya rada bingung. Niku Pak Lurah dawuh jan oleh kanugrahan sing tanpa upama tanpa kinira menika. Kula piyambak saking Dinas Pariwisata menika kirang 3 dinten ing acara menika bingung Pak. Kula ngaturi prisa Pak Agus Prasmana ingkang wonten wingking menika jajal tindaka Kelurahan Ngantru. Nyuwuna prisa piye nasibe upacara bersih Dam Bagong. Jebul wonten jawaban ingkang luar biasa saking para kadang-kadang Ngantru bilih sedayanipun sampun insyaallah kacekapan. Nggih menika kala awit nggih bot repotipun daya dayanipun Baraya Ngantru anggenipun ngugemi adat ingkang sampun kaprah wonten tlatah Ngantru. Mugi-mugi kanthi wontenipun upacara bersih Dam Bagong ingkang minangka ungkapan raos syukur kunjuk ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung menika saestu-estu mbeta manfaat ingkang saageng-agengipun tumrap Baraya Ngantru umum khususipun lan Baraya Trenggalek umumipun. Mugi-mugi Trenggalek sageta subur makmur sejahtera tinebagya mulya tinebih ing bikakala kantuna manggih rahayu widodo wiwit parwa madya wasana utawi salami laminipun. Itu sepisan malih kula namung saged ngaturaken genging panduwun ingkang tanpa upami tumrap Balai Agung ing tlatah Ngantru Trenggalek. Mugi-mugi ing salajengipun mangke Pak Bupati saged rawuh ngestreni adicara ingkang kados mangten menika. Awit nggih kados pundi menika pancen nggih dum-dum damel beliau ada di Jakarta. Ngaten nggih Bapak Ibu, mugi-mugi saged dipun mangertosi mboten mergi napa-napa. Nggih menika kula tasih dereng wonten kesempatan. Insyaallah mangke taun majeng panjenenganipun saged kesarengan kula panjenengan lan winjing bisanipun injing-injing panjenenganipun saged sarengan kalian panjenengan kirap saking Brang Kidul ngantos dumugi ing makam Minak Sopal. Bilih makaten lan semanten kang saged kawula aturaken mangke kangge tirakatan kula suwun para pinisepuh, para kadang kawula ing Ngantru nderek-nderek bungon kanthi mrisani ringgit purwa sedalu natas. Ngantos jam pinten Mas Marsudi? Jam sekawan nggih. Pokoke engko subuh kudu wis bar. Kopi los ya. Pak Sumilih dawuh niku ketua panitia nggih. Nggih mbok bilih ngaten Bapak Ibu ingkang saged kawula aturaken nyadong tuku ingkang kathah mbok bilih kathah kekilapanipun ing wasana billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur sembah nuwun.
Para bapak, para sepuh bin sepuh mikaik para pemuda ingkang winantudat kinumratan kanthi ruhang ngarah prana tata titi tatas pangandika panjenenganipun Bapak Pangarsa Disparebut Kabupaten Trenggalek ingkang menika sumangga dungkap titilaksana waosan sejarah Dambagong ing ratri kalegan menika kapareng kawaos dening panjenenganipun Bapak Slamet Siswanto. Dumateng panjenenganipun sumangga kula aturaken nuwun. Inggih sagung rawuh keparenga kawula badhe ngaturaken riwayat upacara adat bersih desa dinten Jumat Kliwon amengeti jasanipun minak sopal wonten ing Dambagong. Kadarios kadadosan wonten ing sakiwa tengening abad ingkang kaping 16 ing dusun Ngares wonten satunggaling paraga enggal ingkang nami Kyai Sinawang ingkang bebodro wonten ing riku kanthi dipun dherekaken putrinipun ingkang akasih Dewi Ameswati. Katelah ing samangke papan patalisipun Kyai Sinawang Lestari Sinebat Sinawang. Nalika sementen katingal sanget dawek nandang prihatos panjenenganipun Kyai Sinawang awit tansah ginebel dening sesambating putra Dewi Ameswati ingkang nandang sakit tatu ingkang madal saking warnaning usada. Semanten ugi Dewi Ameswati saking struning panandang ngantos anyirik srawung kalian sesamining kenya milulu amempen jroning wisma sinartan Amesubudi aminta adiling Pangeran Linuwarana saking bebendu. Inggih awit saking suning panalongso griya ingkang putri Dewi Ameswati dening panjenenganipun Bapak Kyai Sinawang binekta wonten ing telenging Kedung Bagong ingkang kacehna tasih wingit amerwabani kinten teteki sarana kungkum jroning warih mamrih waluyaning jati telasing ari Candra miwah warsa parandening gerahipun Dewi Ameswati dereng pikantuk usadaning pangeran ngantos sang Dewi andhawaken patembaya sinten kewawon ingkang saged maloyaken sang Dewi yen wanita kinersakaken dados sadulur Sinara Wedi kalamun priya dadosa jatu ramanipun. Hanyargi gumlut viking mega mendung saking ingkang amerswarih jumedhul saking imbanging kedung priya pideksa gedhe dhuwur gagah piteksa marepeki papan Dewi Ameswati badhe maluyaken gerahipun sang Dewi kalamun sang Dewi netepi punaginipun gancaraning cariyos sang Dewi
sampun dipun sadani lan sampun waluya jati pulih samudayanipun kadidening dereng alami nandang gerah sasampunipun nampi palilah saking Bapak Kyai Sinawang sigra Sang Dewi Binoyong manjing dhateng balenipun bale wismanipun ingkang paring usada inggih menika Minak Sraba hanuju satunggaling ari Minak Sraba badhe ngawontenaken sarasian nunggil wargi wonten ing Kedung Watu kalebet tlatah Kecamatan Bendungan saderengipun budal Minak Sraba muling dumateng ingkang garwa sampun ngatos kumawantun nerak wewaler inggih menika mriksani papan dunungipun Paga sisih wetan sapangripun ingkang raka Dewi Anaswati ngudaraos Bunabaya punapa darunanipun dene kok wonten wewaler ingkang kados makaten kala wau wasana kabekta sanging adrenging manah kepengin sumerep wewados ingkang sineker wonten ing papan kala wau supe dhateng gulinge ingkang raka sigra